Lah menika tawanan ingkang sinebat pasanggrahaning Hulu Pitu. Nyata lamuning pasanggrahan Hulu Pitu pinangka malengganing Malendra ing Astina nenggih Sang Nata Prabu Duryudana. Ingkang ing mangkin nembe angadani Baratayuda Jaya binangun. Sanadyan kathah pasanggrahaning para narendra ingkang sami makuwaning Kuru Kasetra. Dadi dene ing pasanggrahan Cemara Sewu, ing pasanggrahan Pucang Kembar, pasanggrahan Blabarwaja, pasanggrahaning Paratakbang lan sapanunggalane. Nanging hanyimbang-imbang ana tan wonten ingkang hamapak yuta rengganing pasanggrahaning Hulu Pitu. Lalakiting pasanggrahan Sarwabawira sarwi santosa Porto Nenggo ing Satyamaya lawan Kencanamaya tan perbeda kadaton ing Malendra Binathara. Lamun dalu padangihan lahi lamun tora hina rebut Prabu lawan Sarata ing Dwangarga. Lapet saking kathah ing Kencana Simasatya ingkang pinangka pasraning pasanggrahan. Makuwon winangun joglo sak Prabata siwi gedene. Atek-atek wesi pura sanihun Pak Wesi Galidung. Pinayu sesirapan kang sirep rinengga umbul-umbul dadi simbolira Candrasa. Watake teguh santosa datan kendhih ing pengarih-arih datan kemba ing panununta. Sangajenging pakuwon dineksa mriyempu saka Ngastina nama Kyai Mendung. Jinajaran Kolon Koko 100 kali dosa sesisih. Pinagaran Dwajara runtek pinten-pinten atus ating kelebek yayah himandha ngemuli pasangka. Kanan kiringing pasanggrahan jinajaran prajurit carangan sora genden stabelan perang tandang jaga Bela Raja Posisi Singanegara. Para inten dalu datan kendhat porta sami sikep damel rumanti keprajuritan. Bedama pating ngarep Slapindo solaing kapit. Tumbak ngrangap kaya jati ngarang mangsa ketiga. Jemparing pinentaning langkap pindha landak sayuta bareng nebo. Gedhe mirang binti tanpa wicalan kaya anggiles-ngilesa jagat. Kala-kala kapiyarsa pangri ing kuda pengeprating ditangga ingkang kinitian dening para prawira hananglang pasanggrahaning Hulu Pitu. Kacarita nalika samono Baratayuda Jaya binangun sampun tumapak sawetawis dinten. Katingal madyaning palagan Tegal Kulu Persasat banjur ludira asarah kuwanda. Kanjeng rikma mawih kaprajuritan Ngastina ingkang sampun pecah kasulayah. Saweneh pecah mestakane wonten ingkang sempal pundhake bedah, padarane pedhot, lambunge remuk, balunge suwek dadane. Hanggalasah bangkening kuda lawan Dwi Panggawarsa lawan remukan kreta. Menapa dene putungan tumbak sempalan tameng pecahan mriyem lawan dinemeking getih ing digilani. Siang dalu madyaning palagan kumendeng kusing Sendawa katiyuping marupta hangganda sengak wur lawan arus purta banger. Labet kathah ing bangke ingkang sampun dangu anggelasah ing paperangan. Ing sisih kidul kapiring tebih katingal wonten latu ingkang mangalap-alap. Nenggih menika posisaning tirta titian prawira Ngastina ingkang kabesmi dening barisan Pandhawa. Jroning cariyos wekti sampun kathah para dipya manggala Ngastina ingkang sampun gugur kapaduting pupuh wonten ing pabaratan. Pramila ing nalika dalu mangke katingal Sang Nata Prabu Duryudana hanggung sungka ing penggalih klabet menggalih kathah ing manggala dipya Ngastina ingkang sampun kasambuting rama. Sang Nata Prabu Kurupati lenggahing gampar Kencana Sinasatya pangarasuk busana kapraban ingkang sarwi endah.
Parandene ngalem breh pindha nyelosaning bayu otode katite saking legaring padha wadana gatu ing wimbo kala-kala tebah-tebah dada sarya munjal uswa ngepa-ngepa punangastu nampel wentes kawis para lamun sang sulawrat penggaling sang naka Prabu Purwati minangka pangluluring duh kita sang naka Prabu Duryudana keparengan nimbali marang kang samya seba mungging pekuwun ingkang sampun katingal lenggah nalindring Mandaraka Prabu Salya semambung pungkur ingkang raka ngawungkun Nermati Basukarna kasambetan saneksi karepa wondene kating arep pepeh-repeh pindha sotah metarengan inggih menika kawarang kaning Praja Rekyanawati Harya Sangkuni sawetawis sang naka Prabu Duryudana dereng kepiring kang dadi pangandikane sembah dereng ulun kapurapa risang murteng
sehingga mawahku kosawaku yen kanai mamujeng Rijeng nayakane ngrat Tuteng rakoto manggu
mangke Rama Prabu Mandaraga kawula nuwun wonten timbalan ing dawuh nggih anak Prabu animbali dhateng pun bapa ing Mandaraga kula suwun sampun ngantos singkring penggalih Paduka Rama Prabu lapet sawetawis dangu Paduka Rama Prabu dereng kula kanthi wawan pangandikan lha salah anak Prabu ingkang pinangka dados pengayomaning sedaya para prawira sekedhik walaupun bapa mboten gadah raos suritik nadyan sawetawis anak Prabu mboten kepareng wawan pangandikan kaliyan pun bapa karana menapa pun bapa sampun saged ngraosaken sepinten awarating penandang Paduka nggih anak Prabu nadyan dereng wekdal pangandika Paduka namung kula sampun saged hanggagapi inggih mangke Paduka anak Prabu nembe kateman duh kita inggih menika nggih anak Prabu sangat-sangat penyuwunipun pun bapa ing Mandaraga menawi sinten wonten panggarian ingkang awrat sampun ngantos kahendeng piyambak menika mangke dados saged anggalari dhateng ringkih penggalih Paduka anak Prabu Jendana prayogi anak Prabu Indartarna paring dawuh anggonipun bapa menika mangke saged suka kali damar ingkang ujubipun namung kepengin badhe ngajaraken penggalih Paduka anak Prabu Jendana kawula nuwun nggih para Prabu ngaturaken sanget kagem pelunung tanpa upami wonten pan Paduka Rama Prabu badhe ambabar kali damar mripajaring manah kula mugi dipun sekecak langkung rumiyin para Prabu inggih kados boten kirang prayogi Kakang Malapati ngawunggu kawula wonten dawuh Yayi Prabu iji dhateng Kakang ngawunggu Yayi mawan tuwanturi Paduka kula inggih nyuwun pangapunten dhateng Paduka Kakang Malapati lapet sawetawis Paduka Kakang Diwadi dereng kula kanthi mawan pangandikan nuwun inggih Yayi Prabu kados mboten dados punati karana kula ngrumaosi anggen kula mapan wonten mriki wonten sahandap pengayon kang Paduka Yayi Prabu Jendana inggih menika arek ento sanget mboten badhe matur menawi dereng kanthi timbalan Paduka Yayi Prabu jumbuh kaliyan dawuhipun Rama ing Mandaraga bila wonten penandang ngawarat mugi kadhawuhipun Kakang hamba bilipun kakang saged angapuri awasan boten kitang kelungsu nderek udimruh enten ing penggalih Paduka Yayi Prabu ngaturaken sanget kagem penuwun Paman Resi Karpo kula nuwun wonten pangandikan ingkang dawuh sinuwun Kamiji Patik Bro kula pun kerpa mugi dipun prayogiaken anggenjengan kula lenggah Paman Resi Karpo kawula napa kados boten kirang prayogi anggen kula matur rasa Paduka ingkang sinuwun namung bekti kula katur Paman galah sami-sami semoga Paman Padhe Harya sing kuli prayogakno kawula nuwun inggih sinuwun kados boten kirang prayogi bekti kula mugi konjuk Paman wis manira tampa tipus padha-padha wangsul dhateng Paduka Rama Prabu Mandaraga inggih kados pundi kados menapa hawrating penandang lebeting manah kula mboten kenging kula pindhahaken ingkang ngliputi wonten ing panon kula murung ketingal trewaca gegambaranipun ingkang wayahipun Lesmana saha malih ketingal gegambaranipun kadang kula ipe Dimas Burisrawa ingkang sampun gugur wonten madyaning palagan kados kekes manah kula menawi kula manah lajeng menapa ginanipun dampyak-dampyak bidal saking Astina dumugi ing Wulupitu kula rencangi Narata Yudha Jaya binangun sinten ingkang kula padosaken mboten sanes namung kajaring ingkang wayahipun Lesmana Mandara Kumara ewadene wekdal menika Lesmana sampun nguruni yini kula lajeng sinten Rama Prabu
ingkang badhe kula rencangi pecahing dodo takermarus ingkang menika Rama Prabu kados mboten saged kula icalaken gegambaranipun anak kula kalah kadang kula ibipun Durisrawa menapa sakinten Jawata badhe ngukut jagating Kurawa sampun ngantos kedangun gesangipun wonten ing Marcapada monggo menawi dipun tingali kegiatan antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa menika kiyat Kurawa para Kurawa ingkang sadyantu cacah wonten 11 haksa ini wangsul barisaning Pandhawa namung pinten hewa semanten Rama Prabu kula taliti saya susut kegiataning para Kurawa lilakala Anak Prabu menawi kerja ingkang dados pangandika paduka mekaten kala wau kenging kula ibarataken taksih kepareng hanguyayanga semi dhateng raratengan ingkang sampun tinampat monggo nyatanipun sakderengipun Bapak Bratayuda mboten kirang-kirang pun bapa suka katerangan dhumateng paduka anak Prabu Duryudana ingkang ujugipun pun bapa mboten sanes sampun ngantos ing antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa menika saestu daretak upami paduka anak Prabu nguni-nguni menika ndaharatunipun pun bapa Mandaraka kula kinten mboten badhe kelampahan wonten sarah kuwanda banjur lugira wonten madyaning Tegal Kuru Ewa semanten kira anak Prabu menawi anak Prabu estu getun dhateng lelampahan ingkang sampun kepengker tumraping pun bapa kula manah menika tansah dipun tututi nggih sabab menapa najan sampun kathah bebanten ingkang sampun gugur wonten ing palagan dewa dene anak Prabu taksih sugeng sumarambah para kadang kula sanesipun bilih anak Prabu getun saestu kula mrayogiaken dipun punggel dumugi semanten Kewala Bratayuda Jaya Dinangun perkawis bebanten ingkang sampun gugur boten perlu kamanah menapa pedahipun anggetuni barang ingkang sampun boten wonten tumraping pun bapa guguripun putu kala semana menika boten gugur ingkang siya nanging gugur netepi perkawis bebanten ingkang sampun gugur boten perlu kamanah menapa pedahipun anggetuni barang ingkang sampun boten wonten tumraping pun bapa guguripun putu kala semana menika boten gugur ingkang siya nanging gugur netepi dhateng garamaning kasatriyanipun karana pun lare kala wau boten kurang dipun kungkum mlebet kraton halajan kata-kata dawuh paduka anak Prabu dumateng teng putra Sawardi nanging ngerti bilih sekedhik kathah menika inggih tus-tusaning darah Mandaraka mila boten moka kumarang sanging manah kula semono megah pengin badhe ningali dhateng uyaring paterangan Tegal Kuru menawi kula boten sisah kok nggih kepara dinah nadyan wayah kula sampun gugur langkung-langkung ing rayipun Durisrawa kula boten mendheleng sekedhik-sekedhik dhateng guguripun Kakang Paduka pun Durisrawa netepi kekudanganipun pun Bapa Durisrawa inggih sampun nangkepi dhateng jiwaning kasatriyanipun boten pecah siya nanging pecah tetep nuruti dhateng kautamen anak Prabu menawi kamanah pun bapa menika anak kula jaler namung kalih Durisrawa kaliyan pun Rukmarata parandene kalih sampun gugur wonten madyaning palagan utaminipun dipun bobot ing antawisipun anak Prabu kaliyan pun bapa tasih awrat penandang pun bapa ing Mandaraka dewa semanten nggih kula sama saged nggagati pecahipun Durisrawa kaliyan anak kula Rukmarata sampun pinestren janji tanamung dumugi semanten gesangipun dingaing manah kula dene pecah anak kula kalih kala wau mawi mergi ingkang dipun suraos dhateng jiwaning kasatriyan menika kula pun remen sanget lan kula mboten wonten raos gelo kaliyan raos sisah manah kula nggih anak Prabu
saya malih pinaka panebus mrih gembiraning manah menawi anak Prabu kepareng amunggel kelampaning Baratayuda dumugi semanten kewala. Menawi anak Prabu kepareng mangke pun bapa ingkang badhe ngedekaken bendera pethak ingkang supados para Pandhawa inggih sami ngiring para prajuritipun boten ngadani Baratayuda. Nggih. Makaten dawuh Paduka Rama Prabu Mbantara. Anak Prabu kawula ninggi. Kula nuwun Kyai Prabu. Kaparenga parakan badhe nderek gempil kamardikan Paduka saking sawetawis Kyai. Nggih kados pundi Kakang Narwati. Mila kaluhuran dawuhipun Rama ing Mandaraka. Pabek anggenipun nyemang dhateng kasugengan Paduka Kyai Prabu. Dereng wonten kalokanipun tiyang sepuh menika namung mamrih dhateng dargaing kadang menika dereng wonten. Mila siang ratri namung tansah ngajab rukuning kadang sami kadang menika kula sanget nayogyan. Namung Kyai nadyan sampun kathah bebanten ingkang sampun guguring palagan. Kepareng menggel lan botenipun peperangan menika namung gumantung wonten astaning Senopati. Kyai Prabu, kula dereng mireng Paduka hanjabel kesagahanipun Bapa Penembaning Sokalima. Monggo nyatanipun Bapa Durna ingkang sampun kabiwadha pinangka dados Senopati saking Bulut itu. Menawi ngantos Kyai Prabu menika mangke badhe amunggil wonten ing Baratayuda Jaya Binangun sami kaliyan Paduka badhe nepak dhateng pangwaosipun Sang Senopati. Kula pitados nadyan tiyang sak semanten kala wau wonten ing sahanep pengayomanipun Kyai Prabu Dridana ya semanten mendhaing tata cara ingkang sampun kalimrah gandeng Paduka sampun mitados dhateng Bapa Penemban. Mila saotanipun pangwaos ing paprangan menika tetep dados pangwaosipun Bapa Penembaning Sokalima. Ingkang menika Kyai kula marawugaken sakderengipun Paduka badhe nuhoni dawuhipun Rama ing Mandaraka. Langkung rumiyin kepareng Kyai Prabu badhe wonten pundi? Menggah jengkaripun Bapa Durna dinten menika Kyai. Inggih sinuwun. Pareng kula badhe nderek matur namung amindui dhateng aturipun ingkang Raka ing Ngawangga sinuwun. Sampun ngantos Paduka satunggiling malendra kawastanan boten pirsa dhateng ing tata cara ingkang sampun kalimrah. Pastanipun leres dawuhipun Kang Raka ing Ngawangga. Sanadyan Paduka ingkang dados pengayomaning sedaya para prawira nanging pangwaos paprangan menika wekdal menika sampun kaasta dening Kakang Resi Druna. Mila kula sanget nanggani bilih kepareng sinuwun Anupati wonten pundi? Lenggahipun Kakang Resi Druna dinten menika hanjrahing Kang Puspita Warung kasiliring samirana mrih nah
Ya Dewa Pakara. Nggih. Kakang Narpati. Mari kula manah. Leres pangandikanipun Kakang Narpati dalah Paman Resi Karpa. Sanadyan pangwaos ing Bulupitu. Wonten ing asta kula dewa semanten jejibahan Senopati Paksih Kahasta Bapa Penemban Begawan Duruna. Mila kula saged mestani kawon lan botenipun Kurawa namung gumantung wonten simboling prajurit inggih Sang Maha Senopati. Rama Prabu nuwun wonten dawuh nggih. Kados pun dipenggalih paduka Rama Prabu. Inggih. Nadyan pun bapa ugi nglenggono ing rah jejibahan menika. Liripun astunipun anak Prabu dereng jabel kesagahanipun Sang Penemban Begawan Duruna ingkang kaseketan dipun dekaten dados Senopati ning Kurawa. Namung nggih mawan tuwangipun nyuwun kula. Saupami menika mangke anak Prabu badhe ngupadi dhateng Sang Pandhita Duruna. Mugi Sang Penemban Durna kalajan penggalihipun lan puruna salah langkat ingkang tundhonipun boten nglajengaken Barata Yuda Jaya pinangun. Ridho mawur mangawur urahan tengarane ngajurit kang makuru kang sata. Bangsa bebedaya putu wara panjir ting kurang gresti lan klodo kang kekitir perkata ingkang diwaca lelayu sepit. Cawawan pangandika Prabu Duryudana sumawana para parampara dadak geger jawi prataming Malindra tuwiraya Prabu Bodadenta. Para Hapsari tumonton ing Sang Dwija Katyong Dewara Jiwa kakak sing tiasta kewaraning karyanira
samya miyat rengganing prakoto ning kadhep punalapindo pangawening sang Dwija lunging gadung malengkung kadiyoging marutama ndo amit pasang kalimat nabi sinabet ing ilo duni kalepat ing tulah sari Koko Prabu ri paduka kula ing Turilaya kula pun boga denta ingkang marak ngersa paduka Koko Prabu. Aduh adiku diadiku katanyipun Kakang sapandurat meh pangling marang Kakang para Yayi Prabu Labepu sawetara datang ketemu. Yayi Prabu Boga Dato padha Kanjeng Harja sak prapaning Kakang para Yayi. Kawula nuwun dateng kadhahat katedha kalingga murdasa panakawinipun paduka Koko Prabu. Wangsul sembah sungkem kula mugi kunjuk wonten ing sanaping kepada paduka Koko Prabu kawula nuwun. Yayi Prabu wis tak tampa banget penerimanipun Kakang Siadya ngaturake pangabekti. Sapa kang pandherekake marang praptaning Yayi Prabu? Wirila kala. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula sowan wonten pesanggrahan Bulu itu boten piyambakan ananging Puri paduka kula nganti para wadya sak bergodo. Wadya petingan saking nagari Turilaya kula kanthi nderek sowan ngersanipun Koko Prabu. Kalbet titian kula Gajah Grantika kaliyan seratinipun pun Murganingsih. Wigatos wanipun ri paduka kula nyuwun pangapunten Radi Randhak anggen kula ngabiyan para labet ketemben menika kula wuninga utawi kula mireng. Bilih mangke Koko Prabu saestu hangadani perang ageng kepandhingan kaliyan Pandhawa. Koko Prabu ing mongko sampun dangu anggen kula ngajab benjang menapa Koko Prabu kepareng hanungkes kaliyan Pandhawa. Seriin manah kula dereng ngidal wiwit nalika Pandhawa traji kula enclang saking nadyaning timbangan awit saking pakartunipun Bratasena. Namung rahayunipun Jawata mayungi dhateng kula ketitik nadyan kula pisah kaliyan kadang mboten bagus tiyang papa Driwasa nanging kula kelampahan jumeneng nata wonten ing Kraton Turilaya hambalane negari Turilaya mangleh para wadya sak negari Turilaya. Inggih mriku Koko Prabu namung tansah kula campur kula mripatos benjang menapa wonten wedinipun anggen kula kelampahan badhe malesipun nglebur ngloro cintang dhateng para Pandhawa. Koko Prabu dupi kula midhanget paduka sampun ngagani Baratayuda kados menapa suka gembiraning manah kula. Lajeng sampun wonten pinten-pinten laminipun Koko Prabu ingkang nangsak wonten nadyaning lanang ngono wekdal niku. Adiku dikadangipun Kakang bareng Siadi maturkan mengkono malah keloro-loro rasaning ingsun karana ngantipun Kakang kapara lali labet durung paring dawuh marang Yayi Prabu Boga Dato. Inggih mboten menapa-menapa Koko Prabu karana kula pitados ingkang dipun manah Koko Prabu menika mboten tiyang setunggal. Inggih dados tanggal Jawa paduka menika tiyang kathah. Kurawa semanten kathahipun dumugi para kulawarganipun dados tanggelanipun Koko Prabu. Mila mboten moka menawi kesupen kaliyan kula. Mila kula piyambak lajeng
kedah netepi dhateng garmaning tiyang enem ing kedah sowan sampun ngantos sowanipun namung katimbalan nadyan boten katimbalan kula kedah sowan ingkang wigatos namung ngengetaken dhateng paduka Koko Prabu. Ya syukur mangayu bagus kepiji ngono. Wis salah para dina tempat ning Baratayuda. Malah wis akeh para senopati kang wis padha gugur nemadian ning Malagan. Sinten kemawon? Ing antarane pepunden ing Tawondo wis gugur. Eyang Tismo. Sampun gugur. Wis gugur. Kuwi lakal. Sinten kang nyegani? Prajurit wanita garwaning Dikanoga yaiku Wara Srikandi. Waduh. Sinten malih? Kadangira Tirtanata. Garwanipun Dursilawati. Iya, gugur. Wah. Kajemutanipun kados pundi? Uga wis tumpes ora nanggono. Sinten malih? Isih akeh kelebu putraning Sun Dewi. Lesmana Mandra Kumara. Pecah. Ya gugur ana palagan. Waduh. Ini. Kula sampun gagati saking sakjaroning pekuwon. Ing atasipun pekuwon menika ageng sarwa endah. Namung kok kucing ketingalipun. Jebul kaperbawan paduka Koko Prabu. Lajeng guru kula kados pundi guru kula? Bapak Pelita Durna isih sugeng malah iki Matek Senopati. Guru kula. Iya pancen mengkono. Namung kok boten ketingal menika. Iki Bapak Durna nembe jengkar saka pekuwon. Kateng pundi ben kakang guru nyurupi ana di palenggahaning Bapak Membantegawan Durna. Yai pengajap jeneng ingsun bakal hanupati Bapak Membantegawan Durna ingkang supaya kepareng kundur marang pekuwon manggalani para prajurit ingkang mapan ana ing Bulutidu. Kedadak Siadi Praptana ngersane ingsun banjur ana wigati apa keparing Siadi Praptana ing kene. Inggih Koko Prabu. Kedarang-darang kepengin ing paduka kula enggal marang ngersanipun Koko Prabu tanah sanes namung enggal kula kasembatan pangajap kula tetandingan kaliyan para Pandhawa. Ingkang menika menawi saking ten ing mangke suwung dereng wonten Senopati Ngemagut. Menapa wonten kepareng paduka Koko Prabu bilih ri paduka semantaka badhe nyagai punangka sesulihipun Bapak Membantegawan Durna magut wonten ing palagan. Lang-langing driya mangun kong kangguan remang lerleno tanpa kanen ya jagat ya Dewa Bathara Yai Prabu Bogodado kasukaning jas karo Yai Prabu wis kepareng murmentahake darmane bakal sabiyantu marang penggagan saguh dadi sesulih saka panjenenganing Bapak Membantegawan Durna. Pun kakang ora wenang menggak pun kakang miturut apa kang dadi pangajaping kadang para Siadi. Allah syukur mengaji pagi. Namung penyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu. Selami kula magut wonten palagan sinten kewala mboten kenging sabiyantu dhateng kula. Kula suwun para paran cekap lenggah sekeca ing pakuwon. Mboten nama umuk Koko Prabu. Menawi kula sampun magut ing palagan sepinten bandingipun Pandhawa keparing maksane kewala. Mboten ngantos surya nglarak kula samusake nyuwanaken kunalapanipun sedaya para Pandhawa. Ya syukur mangayu bagus kepiji mburu. Gandeng sampun dipun liwani Koko Prabu. Dah menapa hari paduka dangun wonten ing keparing kanyuwun pamit. Daya-daya kula bidhal dhateng ing palagan. Amriti ningkes dhateng Pandhawa. Yai Prabu,
ora liwat pun Kakang Hamlung jemurung pandonga pamuji. Iswa kasempatan banget saping siati kanthi nyuwanake kunarapaning Pandhawa. Namung saestu penyuwun kula sampun ngantos wonten ingkang sabiyantu dhateng anggen kula badhe matur pun prananda menika Prabu. Dan bedhek besok anendemo baris kang prayitna yiwa saranta wong ing Dwarawati tinempes panika pengawak Pandhawa dilakal pancen warna-warna isining donya ana Nalendra ingkang ngabiyantara durung nganti aku nepungake kepara wis budal menyang paprangan. Ana Prabu kula wonten dawuh menika wau sinten nggih? Rama Prabu estunipun menika tiyang saking nagari Turilaya tasih kadang kula piyambak panunggilaning Kurawa ingkang nalika semanten poncak jalaran duk nalikanipun Pandhawa Traju. Oh, menika panunggalaning Kurawa ugi. Lakar mekaten. Ing angka pinten? Ngantos kesupen. Angka pira paman? Nai mboten klentu swidak kalih. Mbok menawi menika paman sampun ngaturaken. Wah lakala. Layak kok layak. Pawakane mirip anak Prabu Duryudana. Kala wae anyagai dhateng paprangan nggih. Inggih. Ngerti menika inggih siswanipun Bapak Druna. Kula mboten wenang menggah mbok pilih piyambakipun ngibati ngluhuraken asmaning guru. Namung kok ora dikuciwa manah kula. Wiwit nalika kengeyang ing takon Magut Palagan. Mbok menawi jagat keberbeken dhateng kondhangipun kengeyang Tapondo semanten kula dereng mireng sumantakanipun ingkang ngeyang yen aku maju nyang Palagan aja nganti ana sing sabiyantu menika kula dereng mireng namung sareng nuwun sewu kang Rayi Nalendra Turilaya Prabu Bogadada ketingal sumantakanipun sarawi ngungasaken ing kadhebian ketitik magotipun ing Palagan sampun ngantos wonten ing kadhean rencang cekap sambil lenggah skeca inggih lakar sampun dados watakipun ingkang putra ing Turilaya. Inggih nama adalah keleresan nggih. Menawi saking ten boten kenging dipun biyantu lan boten kepareng dipun biyantu malah kangge ngaso sawetawis kula sak kadang-kadang kula para prawira. Inggih. Namung Rama Prabu nadyan Yayi Prabu Bogadada sampun kepareng magut ing Palagan. Kula mboten badhe kesupen tetep badhe ngupadi dhateng Bapak Begawan Druna. Inggih kula nayogian inggih karana menika dados sesapukawating pekuwon bulu pitung mriki. Ingkang iku Paman Patih Harya Sangguni. Kula nuwun wonten dawuh. Panira Paman manira utus tumuli golek ana ngendi palenggahaning Bapak Premban Begawan Druna. Lamun wis pinanggih tinggal kahaturana kundur marang pakuwon bulu pitu. Jenenge ingsun mung bakal nyuwun dawuh saka Bapak Druna. Kita rasake apa ora Barata iki mung gumantung ana ing astaning Bapak Begawan Druna. Inggih nyuwun boten langkung dhateng sendika ngestaken dawuh. Kapareng para patih daya-daya medal pasuwanan. Kaping pindhone dawuh lawan para kadang-kadang Kurawa. Jroning Yayi Prabu Bogadada maju nyang Palagan aja nganti ana kang padha sabiyantu. Kawula inggih mangke badhe kula undangaken. Kagem Paduka Rama Prabu Kakang Narapati kalah Paman Resi Karpa monggo sawetawis sedaya kula dherekaken sementing wonten madyaning pakuwon.
pengaraning ngajurit kong maik guru gongso tetek gongso tetek kaya putu Pandhiting turung wis niwang swada kang begitur Harakata ingkang swada lelayu sepi kawula nuwun paman patih Sengkuning kang sampun miyos saking lebeting pakuwon Kaparenga putra jengandika kula pun karta marmoco madheng dawuh menapa ingkang dados wigatosing paman. Kula inggih nyuwun dawuh paman patih kula aturi mbabari dhateng putra jengandika kula pun Raden Kartiwinda. Kula nyuwun dawuh paman patih keparenga mbabari dhateng putra jengandika kula pun Kartipeya. Lala, baik. Kula kadang jawuh napa wigatosing watri babari kula pun drima gati. Lha kula inggih nyadong dawuh man kula putra jengandika pun Durjaya. Kula nyadong dawuh man menapa wigatosing pasrahaken putra jengandika kula pun Jaya Citraksa man. Kula pun Citraksa man. Kula putra jengandika swatama paman. Kula anak-anakku Kurawa kabeh. Marmane kowe padha ndak timbali maju ana ing pangarepaning kang paman gulup. Ingkang dadi gatining paman sepisan. Sinuwuning Astina menggalihake marang sedane Atmajendra ing Astina. Putu kula semana kang wis ndhisiki gugurana madyaning palagan. Madyan biyen wis winaling Lesmana aja nganti ngerti marang tebaning paparangan ewadene. Osi ing jiwa kasatriyan kang ora kena gen sirep mula dheweke banjur sumusul nyang paparangan. Nganti dadi lan sedane ana madyaning palagan lho ngatasi biyen Ki Abimanyu mung kari mati kok isih bisa nyambi nyawane Lesmana. Kaping pindho Sitirtanata ipening anak Prabu kang uga wis gugur ana palagan sinusul Burisrawa. Burisrawa uga wis gugur ana Rananggana mula kang pinangka dadi liruning Lesmana dina iki. Pangeran sepuh ing Astina ya Kakang Mudursasana. Kakang Mudursasana ora dikeparengake manjinging pakuwon kinen bali marang kedhaton Astina. Kang wigatine pinangka rowange Mbak Ayumu Sang Ratu Banowati. Cetane nggar kowe ora kena mari besok yen wis rampung Bratayuda iki Astina dicalonake marang Sidursasana. Inggih kula boten mari sampun sakpepipun paman. Iya nggih. Kaping pindhone anak Prabu Duryudana menggalih marang murcaning gurumu Kakang Penemban Begawan Druna. Marmane Kakang Druna jengkar saka pakuwon mbok menawa Kakang Druna runtik nalika kesendhu marang pengendikaning anak Prabu Duryudana. Kowe ra isih padha kalingan to nggih kesaguane Kakang Druna. Yen ajan wis telek suwe ning isih kalingan mestine kowe. Inggih tasih paman. Kesaguaning Kakang Druna biyen saguh nukup marang Puntadewa. Puntadewa bakal diboyong nyang pakuwon Bulupitu diadepake ana ngersaning anak Prabu Duryudana. Yen wis ngadep Prabu Puntadewa bakal ditantang main dadu meneh. Kanthi perjanjian kaya duk nalika jaman biyen. Puntadewa kuwi sawijining manungsa sing ora nate nyulayani penantang. Duwe ora duwe yen ditantang tetep maju kuwi jiwaning kasatriyan. Mula yen Puntadewa gelem ditantang mesti Puntadewa kena tak kalahake maneh.
ing kono tundhane Punta sak sedulur bisa manjing ana madyaning alas tegese ngamarta Ngastina Lestari tetep ana astaning anak Prabu Duryudana. Biyen Kakang Durna saguh bakal nyuwanake Puntadewa nanging kena apa kok nganti pirang-pirang bebanten wis padha gugur ewadene Kakang Durna durung bisa nukup marang Prabu Puntadewa. Diwelahake mengkono kuwi Kakang Durna banjur jengkar tanpa pamit. Lha aku ki ngumure ngatasi Kakang Durna ki umure ya wis akeh. Kok ya isih putungan maten lho. Nek ngono jeneng watuk ki gampang ditambahi. Nek wis watak ki bareng karo jagate. Dadi cepane Kakang Durna ki nadyan wis sepuh ning perkara sing putungan maten ki ora bisa ngilangake mula ya nggih kena kanggo pepeling yen kowe matur karo bapakmu guru ya sing ati-ati. Aja nganti kesendu penggali engko ndak putung atine terus moh melu kowe lah ora becik kedadeane. Inggih kula tansah njagi dhateng punden kula paman. Iya nggih syukur. Apa kowe becanem iki para ngalah tinimbangane mengko susut kang dadi kekuwatane Kurawa. Kaluhuran dawuhipun Paman Patih. Durma Gati tasaran kok ya rada susah. Pripun to, Mas? Kula niki mboten perkara napa-napa, Man. Lho ten paprangan njurak dherek mawon niku iki duwe kula warga lho, Mas. Pripun dalare niki, Mas? Perkara bane Durna lunga kajenge lunga ning perkara tanggung jawab tenan anak niku durung kepripun. Tak jatuh awak kula, Mas. Kula rewangi ngepit. Mosok dereng mantuk. Mbahne Durna niku lho. Wong ki mbok rada duwe jiwa kapawiran dik. Lho pripun to, Mas? Saya ngerti deh, sepinter kegiatan kula, Mas. Cobi to, nek perkara prawira niku alah, Mas. Angger wong mesu bare prawira cekahe ning bareng pun ditangisi kula warga tak perkoso to. Ora pancene kowe iki duwe kencan apa karo Mbahne Durna iki. Dah pripun saru nek kula atur iki, Mas. Barang mboten mingsir apa malah ngucem-ngucem ke asma kula pun kula ndem dhewe mawon. Kok dari kowe ndos mriki? Kowe ora dhewe kena dirungono kene ngono kok. Walah. Kula jujuk gene mboten enten. Iya. Wis kowe ngewang-ewang ana memuji. Ewang-ewang ana nyuwun Kakang Durna karepe ninggal eling Purwadasina. Insyaallah. Iya nggar ya. Moga enggal bali. Marga nyatane Kakang Durna kuwi sing kepiye wae dadi kekuwataning wong sak kakuwon Bulu Pitu. Kakang Durna dadi sesepuhing para prajurit. Yen nganti kesuwen lungane Kakang Durna ora urung bakal dadi jelantah para Kurawa kah ana madyaning pakuwon iki. Kawolokno. Nggih. Iki mau kedadak ana Narendra Prapta isih kulawargamu dhewe kang wis suwe pisah kelawan Kurawa. Sinten paman? Kadangmu si Boga Dato ya Boga Denta kang wis tumeka ning pakuwon. Lho, kadang kula Boga Dato. Iya pancen mengkono. Dateng wonten mriki. Iya nggih. Samrika wonten pundi tiyangipun? Saiki wis dadi ratu ana ing kraton Turilaya. Sampun dados ratu. Iya wis dadi ratu ana Turilaya. Waduh. Adiku Boga Denta. Pun kakang kangen kelawan Sadi wadine durung bisa ketemu. Iya ngger mengko yen ana wektu kena kanggo sapatemon kulawarga. Boga Denta mireng namun Bratayuda dadi dheweke sowan kepengin bakal sabiyantu. Malah dina iki Prabu Boga Denta wis nyuwun pamit lan ngraka.
kepengin bakal magut nyang palagan enggal ningkes marang Pandhawa. Ya mung mawanti-wanti piwulinging si Bogodanta. Jroning si Bogodanta maju nyang palagan sapa wae ora kena sabiyantu. Ketoke kaya Cumantaka ning yen aku ora Cumantaka ya kaya ngono kuwi nggone arep ngetokake resike nggone labuh. Dadi yen kalah ya cetha kalah, yen menang ya cetha yen menang. Mula kang saka iku nggare karta marma sak adimu kabeh. Aja nganti ana kang padha sabiyantu marang kadangmu Bogodanta jroning ngayahi ana paprangan. Inggih, betul aku ngestuaken dawuh Paman. Dadi sedikit kula begitu bantu, Pak. Oh iya, nggih, mula kowe leren sawetara. Margane nganti dibiyantu mengko mundak muring kadangmu Bogodanta. Piye lah dalem nggih. Nek pancen iki mboten itu biyantu malah keleresan men enten srana anggen lajeng goleki Mbah Durna. Perkara Kakang Sokalima dipasrahake marang aku nggih mengko aku sing bakal ngupaya. Ten pundi, Pak? Ya sengko separan-paran kulinane Kakang Durna ki ana ngendi? Lah kula goleki teng nggih kulinane nggih mboten enten niku, Pak. Mestine gandeng kuwi pendhita lungane beda karo lungamu. Muring atine nanging bakal mempenake sing dadi penemune supaya bisa menang jroning Bratayuda. Lho beda-bedane ning kono kuwi nggih. Yen Kakang Durna nesu ki malah saya nglandhepake pemikire. Aku percaya mesti tapa dheweke iki. Ning beda karo lungamu Durmagati. Iki lha inget Paman. Kula namung cumadha keparingipun Paman. Benjing menapa? Lho, sing nyang ndi nggih? Kowe ladalah kulino ketempo yen maju nyang paprang. Inggih, namung nderek paringipun Paman. Kulup karta marma. Ora kepareng sabiyantu mung nguntapake wae moko sak jabaning. Aku won karepen bombong penggalihe kadangmu Bogodanta. Lho iki ngestuaken dawuh. Asatama nuwun wonten dawuh. Nimbari putra sing ngandika pun swatama Paman. Sira kang pinangka dadi kantiku nggih ayo tak kanthi ngupaya marang Kang Rama Sokalima. Inggih, sawi kula dherekaken. Sadurunge nggih mara inggate metu njaba dawuhna para prajurit. Bocah carangan sora gendeng stabilan perang tandang jaga Bilorajak posisi negara. Pedang abang kinen marangi bedil buntet kinen ngorok itu Mbak Kota kinen nyalini kalau ngok niki. Ora kanggo maget nang palagan dhisik namung kanggo jaga-jaga ngreksa kapermaning bulu itu. Niki ngestuaken dawuh. Natapa teng ora bendika ping 3 pisan dandang pindheng lumpuk ping 3 bodho nuwun parmadal paswanan.